Caring sih bos, caring bogel, jaring bogel gitu. Leh, rotok susupen, pucet. Saya kira rotok pulih. Tak boleh arek-arek. Wah, ganteng lho. Gantengnya arek iki. Dalam nak. Oh, anakku lho. Kok anakku lho. Penyembuhan bos. Loro anu ki, pucet. Tuh loro kuning lho. Lek kuning ini ki suwe pengobatane. Lek pucet iki susupen is gelis. Mari di kayak sangebion, tomat, karo gula abang. Potongannya beda-beda pengobatane. Tapi alhamdulillah insyaallah yo boleh lho, boleh. Wis ngono bos, pokoknya pite sampean susupen utawa pucet ngono wis ono gula abang, tomat, sangabion wis. Lah iya. Ayam wis sehat maneh. Nggih, yes. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.